prayit no semuliris sa muliris iko pali suwan wonten ing kasatriyan Jodipati miturut kabar sing kula tampa den sampeyan pun kencan semayan kaliyan ingkang rayi Ndara Janaka ajeng bebesanan nuwun sewu ingkang badhe dipun rabekaken sinten ingkang badhe dipun wiwaha menika ingkang putra Ndara Antarja Ndara Gatotkaca napa Ndara Antasena Ndara kula nyadhong dawuh garing kok ya isine nang kono iki napa to sing dinteni apa wis kok iki kono dak mulih kono asem ira tak kira nek sing nganggo goro-goro e kiwas jinik nang kene bul wis ora kanggo sura sing nganggo gareng kae gareng kowe wis cukup ha iya lah ya mau ki ngabari ta ya tru iki ki sih kanggo apa ora kiwas sudah tutut bul bareng metu patet songo terus Ndara Werku Ndara rawuh nek sire ya arep nganggo Ndara nganggo goro-goro ane Ndara Werku Ndara rawuh ki mengko nek Ndara Werku Ndara ki koyane kau nek awak dhewe gojek awak dhewe seneng-seneng wah para kawan doran diutek bendarane Sungkawa malah tetembangan jreng-jreng mudhar kabeh ning nuruti kowe ya wis ora apa-apa ajare Ndara Werku Ndara arep kagungan hajat ning embu mula bapak iki nanjike sing arep dirapekke iki Ndara Antarja Ndara Gatotkaca apa Ndara Antasena nek Ndara Antarja kuwi ya wis kagungan garwa Ndara Gatotkaca wis kagungan garwa lah iki incengane mesti Ndara Antasena ning Ndara Werkudara mesti bingunge Ndara Antasena kuwi piyai kau monggo sing wani karo bapakne ning Ndara Antasena nek iku Ndara Antasena didhawuhi ora gelem wah ngerkoso malangko iso bapak karo anak do gelut wong kae ra tau wedi karo bapakne kae iki kaya iki kaya mburi iki ora tau percaya karo bapakne kaya mburi iki monggo kabeh iki do karo bapak iki do kowe kiai bapa Semar we pini sepuh nek Bagong ora tau kowe ngerti kok Bagong nyeluk bapak bapak Semar rak ming marmir kok ya ora kualat ngono lho pamboyo ngetokke kekuatanmu men Bagong iku kualat kuwi wis ora iso disebdake kuwi dudu menungso ning reca kepanjingan nyawa ngomong apa mir kowe sendulurah bilang apa kowe wis iki toko ora usah diurus tak urus ngopo aku dunake reca kepanjingan nyawa kan aku ya selalu mesti sosok tata krama karo kowe. Ada kapan kita tata krama karo aku dek kapan akeh tonggo teparo kowe teko-teko dilaji-dilaji mir di segora apa kaya ngono kuwi sopan ha mbok yo ngurmati bapakne sithik aku ki wong tuamu aku ki bapakmu kok tanpa nganggo tata krama ora usah omong mir di segopo ora mlebu ning mburi panganan kabeh nganti jeblok ketemu aku ki ra tau gresula sunan saiki. Dinengke kok arep nyelangkrak sak mburing tenggak. Aku ki nek anyar ora tanggep wong tuamu ora apa-apa, ning kowe ora usah kurang ajar karo aku. Semar ya kena, Bandralaya ya kena. Sarang Sari ya kena, tok celuk apa wae kena. Ning aja mir.
Toto anggap aku sing go ngirengke sepatu ha. Kapok kowe iki. Rasa semaur. Wis nengke wae iku ndak malah geger ndoro werku doro. Lejar penggalihe buah pak ditendang. Aku ditendang, kowe ditendang, garing ditendang malah ngrekoso. Kuwi itu balik isih marmir-marmir cara ora tak anggap anakku. Ora anggap anakku ya ora apa-apa, Gong. Aja to, Gong, kowe iki rasa semaur. Aku sengit le. Harus semari aku ora seneng. Ora seneng kok melu. Atau jauh. Saya ngejak sapa? Aku ora tau ngejak karo kowe. Aku nek lunga mesti nolo garing Petruk, ayo. Derek no aku, iki nengkene ora adilmu nengkene iki anak telu yang disebut jenenge kau meng loro, tegese kau wis ora nganak anak ke aku, kau ngualon ke aku mer, ayo semar, boyoliane semar Bodronoyo, mah aku seneng semar, semar ngono kuwi apik kok. Rasane dadak dipiyek-piyek ne. Pak ndoro werku ndoro kuwi dilipur. Sajake kok sungkawa. Wah. Lipun ndoro werku ndoro iki arek kanggo apa? Panjenengane ora tau seneng-seneng, panjenengane ora tau rupian-rupian. Mengko nek malah kleru. Bagong kuwi sing biasane sok wani karo ndoro-ndoro. Kene. Kaya ngono kok. Pamomong. Kaya ngono kok. Apa sih? Sing tukang ngayomi. Lek mung ngayomi nek ditak takon. Nek ana kanan kaya ngene iki sapa sing tak ucap? Ming aku to. Mundur. Mundur. Bapak iki digetak Bagong ya wedi. Mangsane ora. Areng opo, Gong? Menengo rasa cerewet. Ki bagi aku ki lho kok. Malang kerik barang menengah toh dus gus wah dididak dasmu modar kowe ra gus kula tak takon saniki kula tak takon sakabeh masalah sakabeh perkara niku nuwun sewu apa ping rampung dinggo meneng dinggo sungkawa dinggo sedih apa kapokmu kapan kowe iki apa sing marahi? Watuk kok sing marahi aku. Mangkel aku. Apa meng cukup dinggo sungkawa apa meng cukup dinggo sedih kula tak takon. Kabeh iki ora cukup dinggo sungkawa, kabeh ora cukup dinggo sedih. Panjenengan ajeng ngrabekke atmaja panjenengan. Iki menika setunggaling antaraning tiga. Ndara wong sarja Antarja, Antarja, Ndara Gatotkaca karo Ndara Antasena. Sampeyan wis dadi wong tuwa tenan. Tegese putra loro wis rabi, kari siji dirabekke wis mentas. Terus saiki aku tak takon karo sampeyan, sedhe niku sing disedhiyi apa? Hah? Arepe opo? Apa piye? Ora diragat. Ya ngono, ha. Sampeyan iku satria lho. Lek carane meng meneng bae ngene iki nyepelekke karo Panakawan. Umure tuwa Panakawan dene male sampean. Panakawan wis do tekan kene, Semar wis mblegek kegugek-gugek sadulita, lit. Me. Kok sampean isih meneng mawon gareng disepelekke, Petro disepelekke. Ape meneng ngono kuwi? Bagong aja kurang ajar. Aku kok sik jejekan. Ngono nek daramu nesu piye? Rasa cerewet ngono wae. Apa ngono kuwi? Ya wis. Nek rumangsamu apik, menengo terus. Rasa omongan. Rasa nganggep iki wong. Dianggep bae iki patung. Sing ora iso dijak guneman. Ngopo yang Satrio Didaya Sekti Mandraguna Jayeng Palugon komen perkara ngrabekke anake kok susah sedih ora jumbo karo kahanan ngerti ora rene aku racane kaya ngene
mbok dolan nang pasar. Malah itu kanca pirang-pirang rene dibot-boti kok men dinengke wae. Sapenake dhewe. Ora ana wong dikepruk ndlase. Deloken wae nek ora percaya. Aku malah tratapan jogo kuwi ngono kuwi. Rasa gila. Gunane apa dhewe wedi nek dinengke ngene iki? Ora ngajeni karo pakaryane wong cilik. Ora ngajeni karo pakaryane batur. Ora ngajeni karo pakaryane apa jenenge? Ponokawan. Anggepe ora. Gedene semono dimong kok saiki bareng wis gedhe kok nyepelekke wong tuwa. Ngopo? Ngopo kok mundur ngopo? Ayo maju ora. Kok tak keplandasmu lho, Tru. Tangane wis mulai medune. Mulai madis ngono modar tenan aku. Amono, amang. Bila kong, kong gue wis eling lu kong, gue wis gelem lejar penggali, gue wis ngalu men, sisa santai bae. Karepen ono utuk siraku modar mbok, malah aneh matiku diuntape karo daraku sing tak tresnani dhewe. Waduh, njuk ngalem. Bareng tangane medhun kok njuk daraku sing tak tresnani dhewe ora. Apa mau nang ngono kowe? Mbok ngendikan. Iki mawon. Adi mundur ta, Mel. Iki tangane isih ketok e. Cah iki nang cangkeme tok. Ora sembodo maju rene. Prodo nyaket. Ogo. Prodo nyaket. Nggih. Tonyo. Ora. Terane. Ora. Yakin? Yo. Nganggri nonyo sumpah sih kau nara sumpah sumpah aku ra bakal miloro karo kowe. Wah aku wong iki ora bakal tegel karo kowe rene gewis. Aduh ngopo karengan ketibangane ndoro werku ndoro modar modar kon bali ra minggat-minggat malah jingi di bantangane ndoro werku ndoro modar. Rene. Nggih, nang ampunten ya. Ora ana sing wani ngejarke penggalihe ndoro. Aku susah. Ngertos. Sopo yang bakal tak dawuh supaya dawuh karo anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih. Mulane ning aja dinggo susah. Nah dinggo susah niku ana kawan melu susah ya, Tru. Ya Tru ya. Ora asu. Aben. Kowe ora klop karo aku pokoke iki. Tru, Dewangi ku nek entuk apa-apa tak moh, moh ora. Lha iku ya susah, bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Nek bareng aku krungu suaramu. Arepo kowe ora ngecul. Harpo kowe ora nganggo bahan lawakan. Wis mulai yang ngene-ngene ndelok werku dhewe neneng ati marai seneng. Nggih. Marai aku ilang susahe. Nggih. Aku. Iki ana dhuwit 500 tampan ana. Apa to? Aku ki wonge ora blereng bondo donya. Ning iki tak paringi mboten. Yakin sumpah. Tak gawake pokong, tak gawane dhewe. Lah kowe mong ngono apa iki mung gawe keteng e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane dhewe. Kula mong. Napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nemeng terus dituku nganggo duit, mengke terus meng tuman. Lu pendak-pendak ngadem loro werku dara, mesti mengke terus meng njaluk duit. Elek kula teng riku niku, mula kula nek dipaningi mesti ora tau gelem. Mpun ta bun kaya ngendi? Yo aduh. Ngopo, Gong? Diblerek nganggo kuku Pancanaka. Tambani ora. Tambani ora. Nek ora ya wis. Ora dadi ngopo? Sik to.
sampean iki ya tegel ora ngekake tenan. Wah. Weh. Aduh. Tah. Dasku ndra. Lha piye? Tukono konter pit. Oh iya. Sing dingin ya terus larang kae, Gong. Terus aku tau, murah masalah. Oh iya, iya. Wah, jangan malah doro ini ngeplak Bagong bareng data gulai konterpennya, bisa kecekalnya. Eh, tulis ke. Tulis ke terus? Iya. Nah, semi. Belok. Iya. Ngandel orang. Wah, ini mesti ngono kukuwi ya terus. Konterpen. Iki rak tulisane oleskan sebelum dipakai. Kene nganti bumbunanku mencelat ngono. Antel sirahmu. Anane salep iki yo ya siki yo. Gal. Nih, dadak loro nih. Yo tambani. Lho. Pinten? 500. Berarti 650. Salepe 150 teh. Dan jalu ibu kok warna-warna ditum ditum sing adil karo dulur-dulure bapakmu iki wenehi mel entuk den Sekondoro 75 Bagong kuwi yo wong kene kono iki semar iki dianggep budhek apa piye wis ben wis ben wis ben wis dosane men disandang tak sandange men dosa ya kulino aku men piye piye terus piye 75 kowe kan ngegake kowe selawe ditumpung telu ya ah ya wis tak tak terima ya Gong heeh reng jalo ora jalo no oh tombo sirah ketiban tangane ndoro e metro iki eneng dhuwit 5000 lah turun ini kok mulane anak ya kaya ngono kelakuane eh tambah nih ayo tambah nih esah mau ditumpung loro jalur ada yang jalur no dia no dek sewu ayo terserah saparingmu wah kari dewi ayo nenek lu kok nggawa loro mangatusan loro oh iya wis es jalur dewi ya Dara. Oh. Bagong diparingi kok kula mboten ta Dara, penyani kok pilih kasih. Wah. Karep. Wonten dawuh. Aku gelem badai kowe duit. Luwe seko Bagong. Nggih. Wah, ning Brahmatamu ganti nensih. Ganti nopo? Ganti den neker. Kelereng. Mekurak soyo apik. Opo wene ono rating Honda 70. Si ngomong Bagong. Si muni rating cangkemmu ha. Matane kakane kaya rating. Puas kowe. Nyakit, ora njaluk ora apa-apa. Gusti mau adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung kemanan kali dosa. Wah, Bagong. Nah, Semar mau wenehi 20. Semar iku nek nyekel ditoke oke sok tiba. Matane wis matamu kuwi. Karo wong tuwa kok man anu mripate wis lamur. Niku asine kula paringi 300 niku kula betake. Dhewe mung butuh tuku eh tes ya, Man. Apa? Eh tes. Eh tes ki apa? Ila sing wedang diwiyai asi lho. Es teh. Eh tes, eh tes dungkun mlotot. Niku kula kakek rong puluh niku iso tanduk ping papat. Ya, Mar ya. Mengko kula kakek 300. Mar. Mengko nek Bagong Goro lo karo aku tak cangare canggeme nyamar gawanan dhewe 300 wis
Rasido Bathi. Eh syukur iki jenenge Bathi kae-kae iki ora apik, Bathi ya sithik wae. Semar kula. Aku kudu piye? Ini kalau tak takon karo sampean. Yo. Sing gumana musik teng penggali sampean sinten? Sing kira-kira cocok. Wah, kowe ngerti dhewe. Sing durung rabi anakku mengonto seno. Monggo anto seno bucai bambung kaya ngono. Yen nganti ora gelem takon rabi. Sampean niku wong tuwa kok. Dawuh karo anak-anake ya kudu manut. Nek anake ora manut lah kudune anake sing dielingke ngoten mawon Ndara kudu anut karo lajur sing pun wonten ampun ngantos sampeyan kok ming mikir perkara anak dikon rabi kok nganti sedih kaya ngoten iku mboten prayogi Ndara mboten prayogi permana remeng usram nyong ambrang kati karunan neng kasose yan neng marko malalat tumiring sang kondo wastrato jo gonglong lalu mangulati turun tangan sama imbalan solo kasaru katerju suhani pun ngemputro tetiku ratin ono joratin gaduh kocos mamur ratin oto sinot diperuncukkan pula harapan kagak ngisang warku dulu nolong yang dia mangu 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 kong kelap-kelap katon lurkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayu romo kiai ingkang putra ing mriki gandane pun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk romo kiai pun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang putra pun Hanantorjo aku ngaturke sembahku katur ya pak Ndorjo tak tompo Ndor seno cah bagus tak tompo wonten mari damel menopo wakdaling yang sampun dipun janji akan dining Kanjeng Rama Kyai ingkang putra tetigo supados-sowan ngerso paduka Kanjeng Rama Kyai keparenga inggalih paring dawuh wonten pikantos ing kados undi gadhot wonten timbalan wektu saya nyaketi dene ramamu ing Jodipati bakal duwe gawe ngemagepokan karo pamanmu Madukara lajeng kepareng Paduka dina samengko wis antuk trontong-trontong sulaing pepadhang sapa ingkang bakal tak pilih sapa ingkang bakal tak dawuhi nuruti maro karepe wong gerang kaya bapakmu Jodipati lajeng kepareng Paduka Rama Kyai Antasena piye Pak maju kene eneng apa to Ondo Seno piye Pak maju rene maju rene maju den maju dawuh bapak om ya ngampun kuatir maju mawon
ditani. Aku tahu tadi kencan Semayan karo Janoko. Kowe ngerti anake pamanmu Madukara. Ya kuwi anakku Janakawati. Ha. Kersane bapak kencan Semayanku karo pamanmu Madukara sesuk upama bocah wis padha dewasa bakal sesambungan ngraketake paseduluran, ngraketake daging sing renggang, nuntungke balung sing pisah. Janakawati bakal tak pek mantu. Terus monggo iki mau aku bingung sapa ingkang bakal dadi manten lanang. Wah, bareng bapakmu sawetara nglakoni tapa. Meneng mentremke kelawan ati Antasena, ora ana liya sing tak pilih dadi manten lanang. Jawab karo Janakawati, ya mengko inggir Cah Bagus Turutana karepe wong tuwa. Paring pangandikan sing dadi manten lanang aku. Yo, Pak, opo? Bojo aku gandel ora. Wah, kowe mesti wani duwa karepe wong tuwa. Ora seneng duwa, ning aku ki durung seneng omah-omah. Kowe wis gerang, wis ngerti, aku wis gerang ki aku wis ngerti. Aku wis dewasa. Ning nuwun sewu aku ora durung gelem nambut sinaning akrama tegese aku durung gelem omah-omah. Kakangmu sakarone wis do omah-omah mingkari kowe. Yen kowe gelem omah-omah tegese kowe ngentengke gaweane wong tuwa. Kowe aja wangkel, kowe aja ngengkel. Manut mawon to, Den? Manut mawon, Ndara. Manut mawon to, Den? Aku ya ora ngono kuwi. Asasi kok, Gong. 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 Kula dite jaluk bali lho. Wah iso, Ding. Nek kula ya manut wah lali aku terus. Ndara-ndara ku ndara krungu ora ya krungu ya. Engko paling dijaluk meneh iki ora tak gunake. Ya mbok tuku apa-apa terus engko. Ya aja ngengkel karo aku. Kaya aja netangi kampurkane wong gerak. Manut ora. Nun sewu, Pak. Nek aku didhawuhi bapak munggah gunung medun jurang gedhe-gedhe jegur segoro. Aku ora bakal wegah. Ning nek bapak dawuh aku kon rabi, aku durung iso nglakoni ya. Aku durung iso dadi wong tuwa sing apik. Aku durung iso dadi bapak sing apik umpama engko aku nggonku rabi diparingi momongan. Ngombangane mengko Bapak Kisra. Mergo ngurusi karo uripe Antasena, nuwun mahapura aku durung gelem. Wah, caedan. Ya ngono kowe wani karo bapakmu. Ora perkara wani, ning aku njaluk karo bapak wene ana inah sawetara wektu sawetara tak nggone mikir mengko nek kira-kira aku cocok karo adikku Janakawati ya tak lakonane nek ora ya nuwun sewu lho Pak ora jeneng aku wani karo sampeyan nek ora ya nuwun sewu aja gero penggalih bapak aku ora iso nglakoni wae. Kakang Mas Kanjeng Rama duka karo Dimas Antasena. Dimas Antasena ditibani tangan nganti kuntal kaya ngono, Kakang Mas. Kula mboten badhe metu, Kakang Mas. Wis tak bedhek ket mau. Mergo sing wani iki mung Ndara Antasena ngandel ora. Barang dijawi kon rabi Ndara Antasena ora gelem. Wah. Antasena aja malu nyendulane rembuge wong gerak. Pak, aku nek tok dawuh munggah gunung jedur segura aku gelem. Nek nek kon rabi kusik Pak tak entuk dhisik. Wah, caedan. Mana mau ya Trek ya. Ah, ya. Aku ya weruh kok. Ha iya. Asem tenan. Awas biasane udah gelut ki. Ha iya aku ya nganti gumun kok. Ndara Antasena ki lho mesti wani karo bapane. Heeh. Begitu Ndara Werkudara. Wah. Antasena.
kowe gelem rabi apa ora? Wah, aku nek ora nyedak ndono. Jaitan. Wah, sudah. Ora endo tak pinati raine. Penyakit to. Menungso eh den sabar sabar Ndoro supaya ngoten den. Karo wong tuwa sing dikon rabi ora gelem mikira wak jujure kaya anak-anakku dhewe. Sabar sabar. Wah malah getak. Kowe ngerti ora iki sapa iki getak-getak barang iki? Iki Ndara Werkudara bendaramu Ndara Antasena iki anake Ardijur Ardiluluh kuwi anake Ndara Werkudara sak karepe. Sabar sabar ora sadar ora we semanggaan sah bales aku we nganti lho sah ora ning niku enteng putra. Nek wonten napa-napa cilik lara gedhe tekaning pati sampean sing getun. Wah, ora arep getun aku. Karo aku kowe malang krik ning ngarepe wong tuwa, kowe malang kadak ning ngarepe wong gerang. Arepani karo aku Pak, aku durung iso nglakoni. Wah edan, kowe kepengin bapakmu ndang mudhar, kowe kepengin bapakmu ndang ora iso mbok sawang, ora tau manut karo wong tuwa. Gatot Antarja kae bocah-bocah sing iso nyuwargake karo wong tuwa. Ning kowe ora tau iso gelem gugu karo dawuh wong tuwa. Wah, getun aku di anak kowe. Tapi aku tak balino ne ibu wong piye. Nek pancen bapak getun ning aku urung iso nglakoni den dipenggalih to. Wong rabine abote pripun? Teng rama niku wis budidaya supaya sampeyan iku entuk jodho lho kok mesti mok. Wah, Pedro rasakno artiku. Nggih. Kula yo krasa. Aku mergo arep ngrapekke anak Jiwang Suli. Napa kok tak culuk matamu? Lu nganti omongnya wis didisiki. Wis ora. Wah, ayo kaki. Saiki kowe tak tutke ning Madukara. Perkara mengko rasamu ora gathuk karo Jenakawati. Ya wis ora apa-apa sing baku bapakmu iso ngetokake karo pamanmu Janaka yen rembugan iki rembugan tuwa, ora rembugane wong cepete. Nggih nderek mawon. Wong mengki tekan Madukara niku terus nyawang calone temanten putri terus ati sampean mripun. Wah, cocok iki. Cocok aku. Ngono. Terus langsung rabi mau ngonten cok kok ngonten ya kan itu nih kalau Petro nih milih ya ngonten itu Petro cocok aku Petro gak cocok aku cocok tetep kudu cocok ya kan aku sok muni aku gak cocok ya ini aku cocok ya kayu kayu kena aku kalau ngijat kena geng ora. Wah, ning nek upama aku atiku ora sreg, nek aku ora gelem, bapak ora apa-apa. Sing wigati tekan Madukara sik. Nek ku atiku sreg aku tak matur apa maneh. Nek atiku ora sreg,
Bapak ora gelah penggali ora. Wah, durung dilakoni wis cerewet. Nek ngono aku manut, Pak. Nek ngono aku manut. Nek kira-kira aku srek karo manten wedok, tak lakonane. Nek ora, nyuwun pangapunten lho. Yo, ayo tekan Madukara. Yo, Pak. Kulo derek kidul. Yo, pono kawan kabeh padha melu. Kelar pandan muncar
tinon berkebunang jurang solotetan badan duka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Pandhuru ya Arjuna Tatumpa ora liwat pangestu mun Kakang Damanana kula mendhinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Kresna Tatumpa gawe gedhe kanthi kula liwat pangestu ku Damanana kula mendhinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka Tatumpa ora liwat pangestu Tampanana kula pundhinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan Werkudara slamet Kresna kakangku ya aku ngaturake basaku katuro Dimas Tatumpa gawe bombong penggalihipun kakang ora liwat pangestu ingpun kakang Tampanana ndagegem dadiake jimat kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya iya kula semono Tatumpa pangestu ning pamanmu Tampanana Siwandarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur iya iya semono Tatumpa pangestu Tampanana ya nggir kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan paman aku ngaturke bekti katur anta sing mecah bagus ndak tompo Siwandarawati aku ngaturke bektiku katur ya ya anta sena ndak tompo Pakdhe Mandura bektiku ya Pakdhe ya anta sena ndak tompo ora liwat pangestu ning awakmu Mandura Tampanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu sumengga pengawak bujang damar sasi rawujeng andika Kanjeng Koko Prabu mugi keparenga kula cumadung dawuh kados pundi lan wonten wigatos menapa dene paduka kemarin tedhak wonten ing kasatyan paduka Janaka wonten timbalan wale-wale apa yai praptaningipun kakang iki kula saka karsanipun kakang pribadi nanging menapa dadi badal wangling ayu Prabu Duryudana rohanira Dimas yen to pun kakang ing Mandura sowan larapake lan majaku semono Mandra Kumara dene wigatine resmono kepengin dhaup kalanat majamu si Janakawati mongko nyatane kabar ingkang dak tampa dina samengko Janakawati nalika semana wis mbok pasengake kalawan atmajaning Siwerkudara nanging durung karuan sapa ing bakal dadi temanten lanang mula gandeng antaraning sira yayi madukur kalawan kadangku Werkudara durung ana tandha-tandha pepadhang sapa ing bakal dadi temanten lanang mula pun kakang wani ngaturake semana Mandra Kumara nyawanake kalawan anakku Sresmana supaya samengko nggonmu kencan semayan kelahan Siwerkudara dibatalake digagalake malah samengko manten lanang dudu saka ing Jodi Mati nanging saka ing negara Ngastina Lesmana Mandra Kumara Janaka bumi pikunjang Kanjeng langit kala pelapaten lere kencang ing risan mawe gandrung wah Janaka kulonten maring adawu Kakang Mas prataku ning kasatyan Madukara nglarapake karo anakmu si Antasena ingkang sayekti wis saguh bakal dadi calon manten lanang dadi wektu dina iki nggonmu kencan semayan karo Werkudara wis kelakon lan wis dadi mula aja nganti mbok owahi mula aja nganti mbok owahi nggonmu wis kencan karo kadangmu tuwa Jodi Mati iki anakku Antasena ing bakal tak dawuhake karo anakmu si Janakawati Gusik Werkudara hawa nadan si Adi wis nganti manten lanang nanging si Adi rumangsanana yen to praptamu karo aku ning kasatyan Madukara mule dhisik Baladewa tinimbang Werkudara mula nadan anan atmajamu wis dipasangake karo anake si Janaka nanging praptane Lesmana luwih dhisik mula Janaka kudu metung perkara iki aja mung sakepenake dhewe nyisihke karo calon manten Ngastina nanging kowe ngukup calon manten Jodipati tegese kuwi ora adil tegese kuwi ora adil Janaka Thank you.
nganggo rapuk. Sataneng kukilo ringani koro sageter kini dungan ingkong lirbu sing bini panco anak lanang marang garudo ingeng sowan kula nyabantung sumaduka paman kula ngaturaken sembah paham berarti kula kunjuk paman iya tak tompo sombo kula iki kaya sombo nun sewu Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah paham berarti kula kunjuk iya tak tompo cah bagus pengestunipun Rama tampanono lah kok dadi kowe bareng karo kadangmu tuwa ing Traju Tresno Rama sepinten ing kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadono mugi sak mangke malah langkung prayogi menawi Kanjeng Rama mangertos dhateng lampahanipun lelakon apa Stijo nalika semanten kula nampi sowanipun kadang kula tarung ning marang Garuda pun Yayi Sombok piyambakipun kepengin saged amengku garwa dhateng atmajanipun paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati nanging sajaipun badhe munjal atur sowaduka Kanjeng Rama kadang kula pun Yayi Sombok menika ajrih menawi nampi dukanipun Kanjeng Rama tumuntun sowan dhateng negaring Traju Tresna lan kula ingkang minangka dados wakilipun Kanjeng Rama kula ing sak mangke badhe nyuwun supados paman Janaka maringaken pun Yayi Jenakawati kaparingaken dhateng kadang kula pun Sombo Wisnubrata badhe winengku garwa Kanjeng Rama Boto wayah tur jagat sombo iki wonten maring adawu. Lah kok dadi kowe ora taren karo wong tuamu malah semune kowe ora percaya karo wong tuamu. Ing mesine kowe kepengin daup mengku sawijining putri mono kudu nyuwun pengestu karo wong tuwa. Ning wong tuwa mbok telapake malah kowe matur karo kadangmu Werda ya kuwi anakku Stijo Bumanara Kasura. Sombo. Gegayuhan apa wae iki ora entuk pangestu ning wong tuwa digayu atuna dirangsang bakal luput titenono Kanjeng Rama sewu-sewu kalpatanipun ingkang putra Tadah Wadono nadyan sampun mekaten panganjenipun maduka Kanjeng Rama nanging kula badhe anyobi dhateng ketrimaning gesang kula dan boten kanthi pangestunipun Kanjeng Rama namung kula kinten ingkang kula sambati menika Kakang Mas Tijo mbok menawi pangestunipun Kakang Mas Tijo nyembuh dhateng asembataning sedya kula Rama ya wis sakarepmu aku ora melu-melu perkara iki wis sakarepmu sakarepmu inggih Koko Prabu Kakang Mas anakku Setijo malah aku dadi bingung teko kaya ngene lelakon ingkang dumadyana ing kasatyan Madukara Janaka aku teko luwe dhisik aku kencan luwe dhisik nyuwun sewu paman menapa ing paduka paman badhe negaken dhateng ing putra pun Stijo dene samangke kula sampun sowan minangka dados wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati sampun mekaten panjenenganipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati kula aturi welas dhateng ingkang rayi pun Sombo ing putra pun Sombo Wisnubrata samangke supados kadhawuh pakan kalpun Jenakawati Arjuna aja ngawuh gawane ora aku sing teko dhisik kudu mbok dhisikake. Wah, aku sing kencan dhisik kudu mbok dhisikake. Kula nyuwun kawelasan kalian paman Janaka. Aku kon jaluk supaya Janaka menake anake kelawan aku bakal tak dawa kalu semono mandra kumara. Wah, mengko yen Antasena kagol Madukara sing tak obrak-abrik. Ingkang sampun kencan semayan kalian ingkang rayi malah sak mangke kathah penglamar ingkang sampun rawuh wonten ing Madukara ewuhaya ing pangraos kula mboten saged ngrampungi perkawis menika malah sak mangke kula borongaken dhateng jengandika Kakang Mas lha kok tadi perkudara sing tengah iki nggih Kakang Mas Jodipati ingkang kula pitados Koko Prabu kula nyuwun pangapunten ya aku trima ning perkudara ya kudu adil ngrampungi perkara-perkara iki aja mban sindhe mban siladan wah
coverku Doro kuwi nggone wong utuh opanane. Yen pancen aku kudu nglakoni sarta ing ngutusi perkara iki Janaka tak tampa apa sing dadi aturmu. Baladewa kakangku. Setijo kabeh-kabeh padha gawa manten lanang. Wah, yen manut karo werku Doro ya kudu dirampungi kanthi cara ne wong lanang, carane wong satriya. Carane satriya piye? Manten telu didu. Manten telu didu piye? Didu sapa sing menang ngukup Janakawati? Lah nek antarane Lesmana karo Antasena ya ora imbang. Wah, perkarane ora perkara imbang karo ora mengkari wani apa ora. Yen ora wani mantenmu ganen bali ngono. Ora kanggu nang kene. Nanging sapa sing wani ayo ditandingke? Ditandingke Lesmana, Samba, Antasena, sapa sing unggul ngukup Waran Janakawati? Werkudara, aku sarujuk. Arjuna ngomong maring adawu ngendikane kadang mung jadi pati iki mau pancen wis bener lan wis bener siripun kados pun dipaduka Kanjeng Kakawu Prabu paring dawuh mekaten lho sapa to Samba mbawu ya satriya Lesmana ya satriya Antasena ku ya satriya malah sing putra Nalendra kuwi Lesmana karo Samba lah nek kepengin mengko garwa suwijining putri ya kudu duwe pambegan kaya ratu-ratu liyane bedah negara Mboyong Putri. Nek mung enak-enak tengok-tengok nemu kethok lah dudu anak ratu nek cara kaya ngono kuwi. Usah menyat saka papanmu Janaka. Perkara iki tak rampunge. Aku sing bakal ngawat-awati. Ning aku njaluk, njaluk apa? Ora entuk ewang-ewangan. Aku ya ora mbelani Lesmana kaya aja ngewangi Antasena, Setijo aja ngewangi Samba. Wis ngono wae. Wis didu nganti sing tele-tele sapa ya kowe ora bakal entuk Janakawati. Sapa sing menang ya kowe sing bakal entuk Janakawati. Wah, tak sekseni gunemane Baladewa. Yeah.
Ala jabang bayi Pak Gatrut. Reuni cah kontes mulai. Nengin di lobi. Mbok. Tu aja sih dobi kebo.